Surabaya stasiun Gresik Rambarjaya dijajal dhisik aduh Surabaya limon rasane nopo ora mati ambai kula kaya ngene wong nang tresno nopo kantone moho begadang boleh saja asal jangan main mata Gatot Kaca kopreng gondani Kakak Petro irung edopo supaya aja bejani yen kepentuk sok gawe kerno Yes, Mbak Nuwun. Sampun kantur wonten Surabaya. Kagem dulur-dulur dari keluarga besar paguyuban pecinta air cerdas. Apa? Nenen. Oh, tak kira nenen mari geseh. Nenen ciceh kok ciceh temen kok cek kiwa. Ya, iki dolanan ya pagak bose sumur. Nyanyi sik. Hah? Kene yo bano. Ya dadak. Lah iya, kene dadak nang lho. Wah, kangelan, Bu. Ayo, putra. Dolanan kok pagak bose sumur. Mangga, Mas Gondrong. Nyanyi. Iya boleh piye iki?